Kalawereng Prabu Kalawereng ya pancen mengkono. Lan wonten mikados menapa dening Paduka kepareng Yedhikara dhateng ing abdi wujud kados mekaten muduna ana ing wana Jebres. Ana sawijining titah ing ngalaku Tapra aran Badranaya ya Kakang Semar. Sira ulun utus supaya prapta ning wana Jebres ingkang wigati nundung marang papaning Kakang Semar nggone laku tapa. Inggih. Menawi Semar Badranaya berkuku utawa waton bondhatan Ratu uga boten purun kesah. Ulun maringi Purbawasisa kita ingkang kudu bisa nunduk tundungan kanthi srana kepiye wae ulun masrahaken lawan jeneng para kulub Kalawereng nggih ngestaken dawuh. Lajeng mangkat